Goreng tahu bacem karo numis kacang panjang campur tempe. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Seperti biasa kegiatan inyong dinagi diawali dengan ngejuk wedang. Ngejuk wedange rampung tak lanjutake karo racik-racik digawe masake engko. Ning nggon kene tempene tak irisi dawa-dawa kaya ngono kuwi menyesuaikan karo kacang panjange. Terus dilanjutake karo tak goreng. Digoreng andang garing wae tapi ora garing-garing banget. Sekirane wis pas terus dintas tak lanjutake karo goreng tahu baceme. Kikik tahu bacem mesti dibacemake karo nyong goreng tok digoreng kabeh ndang nganti mateng. Karo nunggoni tahu baceme mateng neon kene nyong karo tak ngerajangi bawang brambang lombok digawe bumbu ongsenge engko. Nek kacang panjang iki wis dipoteki karo mae wis dikumbah barang. Singkat cerita ki tahu baceme wis mateng langsung wae tak entasi. Tak lanjutake karo numis bawang brambange ditumis ndang nganti mateng. Mbase wis mateng tak susulake karo rajangan lomboke ditumis meneng ndang ngasih layu. Mbase wis layu ditambahi karo banyu sak cukupe wae. Uyah gula karo micine dijigurake sekalian tak tambahi karo kecap sak cukupe wae. Kacang panjang karo tempene dijigurake sekalian diodak-aduk ndang nganti merata terus ditutupi cekene gelis mateng. Setengah perjalanan tak wolak-walik meneng tak odak-aduk cekene matenge merata, cekene bumbune bareng merata terus tak tutupi meneng dinteni ndang nganti tanek. Singkat cerita sekirane wis tanek tak tambahi karo irisan tomat diodak-aduk meneng diwolak-walik ndang nganti tercampur merata terus dicicipi rasa nek wis mantep terus dintas. Nah, kayaknya wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masa apa dina kiye. Ayo sarapan bareng karo nyong. Ya wis ya nyong tak pamit tak pareng.